enak. Dadine dicampur-campur ben supayane enak. Betul. Kowe ndongake apa lan maringi apa karo piyai pedhak? Aku ya mung ndonga tok Mas. Siji dongaku penting iki. Penting apa? Muga-muga warga Pedhak Kulon sarampunge sedekah bumi sing urung duwe sawah iso tuku sawah. Amin Allahumma. Amin. Wis iku tok aku. Loh, mau iku tak? Gak mau sithik temen ayo. Lho, siji nanging diijabahi Gusti bakal dadi barokah. Lah nek sing urung duwe anak, Sing urung duwe anak gampang tak dono carane. carane Nek sing urung duwe anak wong wedok-wedok mara nggonku kok seminggu. kira-kira apa lapo kok seminggu? Yo gawe anak. Kok gawe anak tak tuapuk kowe iku. Tegese mara nggonku iki ben diwenehi jamu bojoku. Berarti bojomu ya mudeng ngono-ngono kuwi ya. Ngerti. Iya. Kowe nek ancene mudeng barang. Iki ketoprak akeh ra karuan. Betul. Oh, ndeknane awake dhewe Swanrono. Suwane kono. Saiki ning kene tur tanggal 5 iki ana tontonan akeh temen. Akeh apa ae? Akeh tenan. Apa? Terus iki ketoprakan. Iya. Ning kene ya ana sing tiyang gadah damel nggih, diarah pedhak nggih. Wong duwe gawe iki nek ora salah 3 mbah 2 ning pedhak. Lah ngene iku ya sing kliru ya ora sing digawe. Lah kok ngono? Ngene iku ben ora bingung carane aja buah. Wis. Cah iki piye cah iki? Piye no? Lho, kowe umpamane entuk uleman ya kudune buah. Lah nek ora buah gene, ora buah ya ora dihukum ae kok. Lho apa kowe ra isin kok ora buah ora dihukum? Isin paling darah sedina 2 dina, seminggu darah lali. Lho, iki ya kowe iki contone wong sing salah, Bro. Lah tek salah. Yo salah no. Ora entuk kaya ngono. Ora entuk. Ora entuk. Jajali yon. Apa, Mas? Umpamane kowe ngerti kabudayan. Aku dudohno. Nek perkara joget aku sing iso. Iya. Nek perkara goyangan aku dudohno jajal. Dudohno. Lho, kowe ora ngerti? Ora ngerti aku. Dah goyangan nek kok ora ngerti iki lho. Mergo kan zaman saiki kan yo ngene iku, goyangan-goyangan sing apa terkenal kan akeh. Goyangan iki ana 3. Apa ae? Lho, sing nomor 1 goyang luar. Sing nomor 2 goyang nyahnya. Sing nomor 3 goyang dalam lho. Berarti goyangan iku ana 3. Ana 3. Sing siji goyang luar, sing nomor 2 goyang nyahnya, sing nomor 3 goyang dalam. Oke. Saiki dohno aku nak goyangan luar sing piye? Goyangan luar Mas Pur tipis-tipis nggih Mas Pur nggih. Nah, goyangan luar sawangen. Berarti goyangan luar. Goyangan luar berarti sing nek jaba iki obah kabeh. Kondang. Sirahe ya obah, tangane obah, gegere obah, bokonge obah, sikile obah. Bocah elek kok pinter ya, Mak ya. Berarti goyangan luar ngono. Saiki jajal nek goyangan nyah-nyoh. Nyah-nyoh kendangane tipis-tipis. Piye? Ayo Mas Pur. Goyangan nyah-nyoh. Nyoh. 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 Lah kok mok krungu. Masa ana goyang kok anyah. Tenan iku lho. Kowe aja ngono. Lho mak dhisik aku ora wani joget niku. Lho kok gak wani wis sumpah ora wani. Kok iso? Aku lali ora nggawa jeronan. Ora gawa jeronan. Aku nak nyoh dak oblok. Udah gak kaya mlakune jaran. Lah iya, iku sing goyang nyahnya. Iya. Saiki nak goyang dalam jajal itu. Goyang dalam beda meneh. Piye? Tipis-tipis. Ayo goyang ayo. Ayo joget ah. Wis iki. Lho goyangan dalam kok. Ayo. Joget ah. Wes. Mas. Piye to dah? Lah kok goyangan dalam kok ngono iku lho? Nak goyangan luar sawah obah kabeh. Nak goyangan nyanyo nyoh. Iki wis goyang dalam. Lah kok ora goyang blas kok. Ndak awake gak goyang, tapi jeruk dalame goyang. Ora ketok ya, Mak.
Nak pengen sampean umpamane didono piye ekspresine? Kon buka malah nek Yon. Mengko nek guri kalih kula kiambak nggih Mak. Kok buka nek kene iki lho. Ya tegese goyang dalam iki organ tubuh sing obah. Ngono ya. Aku nak goyangan dalam wani. Nek aku nak goyangan nyoh-nyoh aku moh. Lah kene. Sumpah aku ora nggo jeronan. Engko nak oplok-oplok malah bahaya. Oplok-oplok ora apa-apa. Siap. Untuk Yakul. Nggih, siap, nggih. Nah, saking Mbah Kong. Ya Allah, ya Mbak Jali rasa. Riri. Salaman. Matur nuwun Mbah Jali. Mbah, matur suwun ya, Mbah. Nggih. Pokoke berkah barokah, Mbah. Matur suwun ya, Mbah. Mbah. Piye lah, Yon? Gak piye-piye. Lah napa no? Ancen awakmu sing apik kok. Lah kok apik? Untuk Yakut, untuk dhuwit. Lah iki ngecek ya lho kowe nek ana Yakut iki. Menengahi. Gini. Rogo tas. Rogo tas kira-kira kowe apa dikeki? Jipuk rokok. Ya wong kok iso ngono. Berarti kowe mudeng kabeh. Ya mudeng to. Jajale aku tak takok meneh. Takok. Saiki nak tentang gamelan. Piye? Ya paham no. Tenang. Palah tenan. Berarti jeneng-jenenge piranti gamelan kowe Paham. tur suarane Ya ngerti. jajali nak tak takoki Yun. Nak sing bunder cilik kaya apa Yun? Iku jenenge rengginang. Kok iso rengginang iku piye? Nah, bunder cilik ora rengginang. Bunder cilik iku jenenge kempul. Ya kempul. Kempul unine piye Yun? Guk. Iso tenan iso. Guk. Lho iso ta lek? Guk. Kowe kok kaya asu. Lah nutukmu ping bolak-balik nutuk pisan ae. Ngono. Berarti nak nutuk bolak-balik Kirike metu. ya, iku kempul. Kempul. Saiki nak sing ngene iki bunder Bokong iku. kok iso bokong ya? Iku kendang. Jenenge kendang. Kendang suarane piye? Dintung tung tak gentung dintung tung tak tung gentung dintung tung tak tung gentung dintung tung tak tung gentung den. Iku kendang. Iya, iso tenan kowe. Iso cah kene. Iku nak kendang. Terus ngarep sing cilik-cilik bunder-bunder ana pencune. Ha, iku ndok goreng. Kok semalan ndok goreng lho. Iku bonang. Jenenge bonang. Bonange saka Banyuwangi apa Jawa Tengah? Banyuwangi wae sing penak. Suarane piye? Dolopek, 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 dolopek. Berarti nak bonang Banyuwangi Dolopek, dolopek, dolopek. kok ana pik-pike bareng ya? Ancen iya kok. Ngono ya. Dadi bonang terus ana iku mau. Saiki nak sing ngene. Iki jenenge rebab. Rebab unine piye? Suarane kaya wong mengi. Piye? Iku rebab. Rebab lho. Saiki nak sing ngene. Iku jenenge suling. Suling unine Tululit, tulululululit. Nah, iku suling. nak sing bunder gwedhi apa Yon? Bunder gwedhi kuwi jenenge gong. Gong suarane kok malah dadi wedan iki lho. Lah ke ping 5 kok. Dadi tanganku umpamane obah kaya mau, kowe sing dadi alat musike aku sing nyanyi karo ngendang. Ngono. Karo sing dadi alat musik. Ya. Oke. Ndek jaman juang dung tak gentung Sotenan. gentung Jere dung tak gentung kelingan. gentung dung tak gentan lanang dolopek iya tululit gentung tak gentung jantung dung tak gentung jantung dung tak gentung jantung dung tak gentung dung tak gruduk tak telung tak dung dah dung tak dung dah tululit dolopek gentung tak dung gentung jantung dung tak dolopek gentung dung tak dung gentung jantung dung tak dung gentung jantung dung gentung jantung dung tak dung gentung jantung gruduk tak telung tak dung jantung dung tak telung tak dung tak
Apa mateni wong kok ana-ana. Ana apa kok emosi kowe? Lah kowe karek ngene karo nyanyi. Lah aku cangkem siji, ana alat nemu ora ngasih ambekan lho. Lah piye? Lah kene no. Elon-elon mau ongkok Tapi apik kok. Hah? Apik. Apik aku sing rekoso. Lah piye? Ambek aku ape entek iku mau. Kendang urung tutuk wis ana ngene, wis ana ngene. Lah nek ora ngono ya berarti aku kan wis kulino nyanyi. Gendhen kowe saiki sing nyanyi. Aku Iya no. nyanyi. Buktekno bahwa Lion niku iso nyanyi. Ayo nyanyi. Yo. Ayo. Kowe njaluk lagu apa? Lah mbah aku njaluk apa? Loh, nek ana ibu-ibune takoni kira-kira nek Lion sampe nyanyi apa? Bu, jenengan nyuwun Lion. Ora gelem kok dia. Lah njaluk adek kowe dienggo apa ngentekno beras? Lah lek takok piye? Lek takok terus Bu piye? nuwun sewu jenengan nyuwun tembang napa? Bu nyuwun 5.000. 5.000. Nyuwun sewu. 1.000 untuk permen mok telu. Jon, rambutmu kok tukul cilik-cilik ya? Mbah aku sedina imang apes. Lah gak apes gini. Gara-gara nggawa pemutih raiku tak wedaki ora kenek. Kepanasan. Pergawe ya kepanasan kok iso. Sakit tembang napa Ibu? Iku Bunda Rendi njaluke kasunyatan. Kasunyatan. Sing teng mriki Ibu. Walah lemangan jagung ketok masal ya. Anjir tenan Yon. Lho kene iki ana sing nom-nom. Lho kono tuwek-tuwek ngono ya Yon. Tek mangane jagung wis go bengi darah ngentat-ngentut dadut-dadut. Ora apa-apa inu kok. Ngersake tembang napa, Bu? Ayo nggih. Apa? Sarunge. Kok sarunge lagu apa? Mbah, bae sing mangan jagung. Kowe nyanyi lagu Denok. Aku. Kowe nyanyi lagu Denok. Iya. Ayo Mas Ari. Denok. Denok Mas. Spesial buat Anda semuanya. MBG Mas Balil ganteng. buah apa yang paling manis? Balil. Siapa nyanyi apa? Kowe nyanyi apa? Dapar nyanyi ku mau ganggu. Lah aku gremeng-gremeng dhewe. Sayangku sing ayu dewe. Mana suara pendukungnya Mas Lion? Ora ana sing keplak-keplak. Gak ana. Tiwas aku kok mibur kaya manuk dara. Mulane kowe harus tampilkan performamu dulu. Mungkin atau cium-cium jauh, kiss bye atau gimana gitu loh Mas Lion. Gitu. Kiss bye tak puluk saiki. Kalau kan, wah sarang heo ngono. Ora ana sing enom kok, dah. Lho bose. Ada bosnya kaya nyeluk kirek kok. Ya, mengke diparini niku. Sayangku sing ayu dhewe. Nuwun napa bakal tak usahake. Bensin seliter motorku tak starter. Tak ampiri kowe tak jak muter. Iki piye lagu? Denok kok malah teko. Cintaku sakonyong-konyong koder. Nalikane aku krungu kabare. Kepenak awake Piyayi padha muga akeh rejekine. lagune Denok ya Yun. Iya. Denok. Lah Denok kok malah teko apa iku mau? Cinta sekonyong-konyong koder. Kowe nak njaluk tak goco kowe. Ya wis nah aku keliru kowe nyanyi ya. Lho bos takoni lagune apa? Bos, minta lagu apa bos? Apa bos?
Oh iya, Kasunyatan, Kasunyatan. siap. Heeh. Mbah Jali Liwong, siap. Iki dulur-dulur ya do rawuh kabeh. matur sembah nuwun. Mak Pesek, Mak Pesek, Mbak Deni, Mbak Deni, terus Mamah Gin, Mamah Gigin, Mak Trot Benjili. Montrot. Terus Mamah Manohara. Mamah Ina. Matur sembah Nggih. nuwun. Terus Mamah Manohara. Nggih, matur sembah nuwun. Terus Mamah Kasih Amah, terus Bu Ida. Nggih, ugi saking Bu. Wangsan matur sembah nuwun Mbak Ida. Lia. Matur sembah Dia. nuwun. Heeh. Terus wonten melih iku mamahku sing saka ngadem matur karo sembah adikku nuwun, wedok matur ya. sembah nuwun. Kita kasih ada lagunya Kasunyatan bareng bersama Bakti Kuncor. Sumangga. Oke. Heeh, awake iki dhewe seneng. Ponakane ape ragi. Ya suminten api-api. Kasunyatan spesial buat Anda semua. Bakti Kuncoro. Ganes Audio. Chandra Official. Amin sewu. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nampa kasunyataneng tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuranen aku, terima kasih ya Ma, yen ninggal istiramu nanging hatiku wis matur nuwun dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyunanmu, muga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekarono ing ati. Terima kasih bos, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu loro. Oh dari Medan, terima kasih. Terima kasih, hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumanding wong liya. Terima kasih ya Bang Mama Ika. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nampa kasunyataneng tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuran aku yen ninggal desiramu, nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti terima kasih Mbak Deni, tak krungu
sing tertompo besane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa goyang dulu dong hatiku percaya yen aku mesti bisa lilake aku sumanding wong aku lan kowe kapisah ake tresno. Terima kasih ya bosku yang dari Medan, sehat selalu. Dan juga sedayanipun mamah-mamahku mbakku, terima kasih ya. Nah, kayak ngerti Medan, ora Medan iki lho sisai pamutan. Sedan iku. Sedan nek Medan. Lah iya ana desa Medan kono. Sedan. Iki ada permintaan Mbah Jali mau Mbah Jali Rosok. Deknane nyuwun ora diparingi saiki